Dalam kehidupan itu ada undang-undangnya, di mana kehidupan itu orang itu namanya manusia itu wajar kalau dia itu memberi dan diberi, mengambil dan memberi itu sudah barang biasa. Artinya itu sudah berlaku secara otomatis dalam kehidupan. Ketika seseorang itu hanya mau mengambil, tidak mau memberi, maka terjadi ketimpangan. Orang yang maunya itu hanya mengambil saja, tidak mau memberi, itu disebut mustangki. Tadi saya ceritakan, ini istilah Jawa itu ana wong sing oleh melbu gak oleh metu. Jadi cek duit cek apa wae oleh melbu tapi gak oleh metu. Dengan seperti itu dia berlogika bahwa kalau itu tidak dikeluarkan itu akhirnya tambah banyak gitu. Tapi kan tidak mesti. Tadi saya bilang bahwa Allah Ta'ala itu membuat sesuatu itu tidak ada hal repot. Ketika uang umpamanya dikumpulkan banyak, tetapi Allah Ta'ala menghendaki untuk diambil, karena ada saja nanti dibuatkan sebab, dan itu masalah remeh, masalah kecil bagi Allah Ta'ala. Apa dibuat sakit orang itu, kemudian uang yang dikumpulkan selama ini itu habis banyak dan sebagainya. Kemarin saya dikasih tahu teman, ini ada teman Pak yang mau operasi jantung. Berapa? Kalau diikutkan BPJS, tidak mau dokternya, dia harus bayar langsung. Nah, satu kali pemasangan ring itu 40 juta. Tuh. Untuk mengumpulkan uang 40 juta itu dia itu bertahun-tahun baru ngumpul 40 juta. Tapi hanya sekejap Allah Ta'ala itu untuk menarik 40 juta dalam waktu beberapa menit. Nah, contohnya seperti itu. Tadi saya bilang kurang kaya apa Qarun itu. Tapi akhirnya kan ditenggelamkan oleh Allah Ta'ala bersama keluarga, rumah-rumahnya, dan dia sendiri termasuk hartanya. Kalau Allah Ta'ala menghendaki nggak ada masalah repot. Semua itu mudah. Makanya kehidupan itu biasa-biasa saja. Ya satu saat memberi, satu saat menerima. Tadi saya buatkan contoh bahwa Rasulullah sendiri juga menerima hadiah. Tapi juga banyak memberi Rasulullah. Nah itu. Sehingga dengan itu terjadi idealis, jadi keidealan pertemanan. Keidealan pertemanan. Tadi saya bawakan contoh, umpama barang murah, terus imani-imani, tapi tuku dhewe gak duwe duit. Duwike gak teko ngene. Ya kancane dikandani nek iki ono barang murah, aku luwih seneng sampean sing tuku. Ojo sampai dituku wong liya. Mergo iki barangnya apik lan murah. Nah, itu kan hasil hubungan baik antara satu dengan yang lain itu tadi. Dan itu diikat dengan pertemanan. Otomatis ada nilai tabadul, saling memberi. Ada yang memberi informasi, ada yang memberi keuntungan materi dan lain sebagainya. Tapi nggak bisa orang itu hanya satu pihak. Saya sendiri, kalau soal kamu sendiri, nggak bisa seperti itu. Nah itu kehidupan. Istafid min tajarubil akhirin, ambillah keuntungan dari uji coba orang lain. Wa inna mimma yudkhilu 'alaika sa'adata an tanduru ila tajarubil akhirin. Dan di antara hal yang bisa memasukkan kebahagiaan kepada dirimu adalah kamu harus melihat kepada tajarubnya orang lain.
uji cobanya orang lain, eksperimennya orang lain. Tadi saya bilang eksperimen itu harus bayar. Orang untuk tidak dibujuk orang itu berkali-kali untuk bisa mendapatkan dagangan yang ideal itu berkali-kali, untuk mendapatkan sesuatu yang cocok dengan pemikiran itu berkali-kali. Dan berkali-kali itu harus dibeli dengan uang. Bukan hanya dengan uang, tapi kadang dengan kesusahan, pikiran, dan lain sebagainya. Kegelisahan, dan sebagainya. Nah itu mestinya itu orang lain itu bisa menikmati hasil uji coba orang lain tanpa harus melakukan sendiri. Itu. Litastafida minha, untuk mendapatkan keuntungan minha dari tajarubil akhorin tadi. Fa inna tajarubal akhorin, karena eksperimen orang lain itu tika khibroh kabiro, akan memberikan kamu satu keuntungan yang besar fit ta'amul ma'akulil akhdasi, di dalam berinteraksi bersama setiap hal dalam kehidupan ini, allati tuwajihuka fid dunya, yang menghadap kepadamu dalam kehidupan dunia. Artinya hidup ini mesti ada masalah. Tidak hidup di dunia kalau tidak ada masalah. Karena kehidupan itu dibuat bermasalah. Ketika orang itu bermasalah, kemudian bisa menangani permasalahan itu dengan baik, maka orang itu lulus dalam kehidupan. Dan itu Allah Ta'ala sendiri yang bilang semacam itu. Jadi alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Jadi hidup ini memang untuk sengaja diuji oleh Allah Ta'ala. Tapi endingnya itu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malah di antara kalian itu yang terbaik amalnya, atau sikap perbuatannya itu yang mana yang terbaik. Dan nanti pemberian Allah Ta'ala itu setelah diuji itu tadi. Dan dalam kehidupan itu akan ditemui oleh setiap orang. Mungkin versinya beda, tapi secara esensi, secara dasar mesti ada. Mungkin istrinya, mungkin dari anaknya, mungkin dari bisnisnya, mungkin dari pelanggannya, mungkin dari macam-macam. Mungkin soal rumah tangga, mungkin soal ekonomi, mungkin semacam-macam. Pokoknya mesti. Dan itu orang harus siap. Kalau tidak siap nanti hasilnya akan nggak bisa baik. Gitu. Wa in aradta ala marati bis sa'adati. Kalau Anda mengendaki martabat kebahagiaan yang paling tinggi, faqra siratar rasul, maka bacalah biografi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi bukan hanya dibaca gitu, dibaca, dimengerti, diikuti. Wasirata ashabihi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan biografi sahabat-sahabat Rasulullah alladzina asau as'ada hayatin rahimal basata wazudi alladzi asau. Yang mereka itu, yaitu Rasulullah bersama sahabat itu, hidup dalam kehidupan yang paling bahagia. Apapun atau bagaimanapun luasnya waktu itu, atau aneka ragam kehidupan zaman Rasulullah. Rasulullah sendiri mulai awal sampai akhir hidupnya, dan seluruh sahabat yang berbagai macam dan beraneka ragam kehidupan yang dijalani, itu satu contoh terbaik dalam kehidupan. Karena sahabat itu dipimpin oleh Rasulullah, sahabat itu dikasih tahu oleh Rasulullah, sahabat itu yang melihat bagaimana pemecahan itu, kemudian ketika pemecahan itu kurang pas, itu nanti akan diluruskan oleh Rasulullah. Setelah itu nggak ada lagi kehidupan sahabat seperti itu. Kehidupan manusia yang sebaik itu nggak ada lagi. Nah itu ketika dibaca, diketahui, itu akan memberikan pengertian kepada kita.
memberikan inspirasi kepada kita untuk ingin mengikuti mereka-mereka. Ketika jadi orang kaya raya seperti Utsman, gimana baiknya? Ketika jadi orang kuat seperti Umar bin Khattab, bagaimana baiknya menurut pandangan Rasulullah, pandangan agama? Ketika tidak punya apa-apa orangnya seperti Abu Hurairah, bagaimana? Seperti Abu Dzar Al-Ghifari, bagaimana? Nah, semua itu jadi contoh. Jadi contoh. Makanya hayatus sahabat, kehidupan para sahabat itu adalah kehidupan yang terbaik, generasi terbaik. Fa'is kama asau, maka hiduplah kamu seperti sebagaimana mereka hidup. Wasir ala darbihim, dan jalanlah seperti halnya kebiasaan mereka. Litakuna as'ata rajulin fil alam, agar kamu menjadi manusia yang paling bahagia di dunia ini, di alam ini. Nah, kalau contoh itu yang dibuat contoh, yang diidolai itu, diidolakan itu orang-orang terbaik, ya otomatis jadi baik. Dan di situ penuh dengan pemecahan-pemecahan masalah kehidupan, pemecahan-pemecahan persoalan-persoalan dalam kehidupan, itu semua itu ada di situ. La ta'is min ajlil mali, karena janganlah kamu hidup dalam rangka untuk uang atau harta. Innana nahtaju ilal mali lina isa. Ada orang mengatakan kita ini butuh uang untuk hidup, itu butuh uang. Wala yakni dzalika anana isu di ajlil mali. Tapi dengan kalimat itu tidak berarti lalu kita hidup itu dalam rangka untuk mendapatkan uang, bukan. Wa nastati'u an numayyiza fi hadzal shatat baina fi'ataini mukhtalifain. Kita bisa membedakan dalam tujuan antara kedua orang tersebut yang berbeda. Pertama, fi'atun tadzu'ul mala fawqa kulli syai'. Ada sekelompok atau sekomunitas orang yang meletakkan uang itu di atas segala-galanya. Jadi wahing itu dihitung pisan cara dadi dhuwit. Watuk iso dadi dhuwit. Ngono. Jadi iku tadzu'ul mal fauqa kulli syai'. Hubungan mbek wong nek gak ono dhuwite gak gelem. Ngomong mbek wong nek gak ono dhuwite gak gelem. Tanda tangan nek gak ono dhuwite ya gak gelem. Jadi pokoknya tadzu'ul mala fauqa kulli syai', meletakkan uang itu atau harta itu fauqa kulli syai', di atas segala-galanya. Wa tataraja'u amama ayyi kha'ilin fi sabilil husul alaihi, dan dia tidak mau kembali amama ayyi kha'il, di depan penghalang apapun fi sabilil husul alaihi, dalam rangka untuk mendapatkan uang tersebut. Artinya pantang mundur, dia itu harus dapat seperti itu. Walaupun dikasih informasi apapun itu sudah tidak masuk. Yang penting itu maju terus untuk mendapatkan uang. Itu yang pertama. Yang kedua, fi'atun tahtakirul mala. Ada sekelompok atau komunitas uang yang tahtakirul mala, itu menganggap remeh, menganggap tidak berharga terhadap uang itu atau terhadap harta itu. Wa tadarra'u bi asba'ibin wahiyah, dan memakai sebab-sebab yang menggunakan sebab-sebab yang wahiyah, yang tidak punya nilai. Hatta la taquma bi ayyi amalin fi sabilil husuli ala ma yu'aminu laha ma'isatan karimah, sampai dia itu tidak bisa menegakkan perbuatan dalam rangka untuk mendapatkan sesuatu yang membuat dia menjadi aman dalam kehidupan yang mulia. Artinya begini, ono wong iku sing wis opanane
sehingga tidak bisa mengerjakan hal-hal yang baik karena keterbatasan ekonomi itu tadi. Tapi dia menerima dengan keadaan seperti itu. Menerima dalam artian ya sudah seperti itu sudah. Nah orang seperti ini mau menggunakan sesuatu fasilitas yang baik dari mana? Dia sendiri nggak punya nggak punya pendukung untuk mendapatkan fasilitas itu. Malfi'atani ghairu sholihatain, dua kelompok atau komunitas itu enggak soleh, enggak baik. Dadi sing dhuwit tok iku mau gak apik, wis gak arep dhuwit ya gak apik. Ngono. Mergo dhuwit iku ana artine, tergantung sing mengelola. Fa innal mala huwa qiwamul hayah, karena hidup apa itu harta itu qiwamul hayah itu merupakan tiang atau sendi kehidupan. Walakin laisa syai'ul wahid, tetapi bukan berarti kemudian satu-satunya alat yajlibus sa'adah yang bisa mendatangkan kebahagiaan, enggak. Itu sarana, dan sarana itu tergantung yang menggunakan gitu. Dan contoh itu sudah ada dalam kehidupan Rasulullah. Bagaimana Khadijah radhiyallahu anha yang dipuji-puji oleh Rasulullah sampai ketika atau seringkali Aisyah itu cemburu. Kurang apik apa aku iki, sithik-sithik Khadijah. Kata Rasulullah, nek kowe apik iku wis akeh wong sing apik saiki iku. Dadi nek nalika kowe saiki ku apik iku wis akeh rewangi ngono lho. Nah zaman Khadijah apik iku gak ono rewangi. Ijen. Dan nilainya beda. Lho ngono. Nilainya beda. Nah yang menonjol itu ya semua orang tahu sejarahnya Khadijah itu orang janda yang apa ya, triliuner kalau sekarang gitu. Bukan miliarder. Kalau miliarder saiki akeh wong miliar duit sak miliar iku akeh wong duwe saiki. Billion itu apa billion juta. Dan tambah misaidi. Tapi wong triliun saiki wis dadi bocah cilik-cilik ngerti duit sak triliun. Awak dhewe biyen 1000 karo. Saman karo duit seringgit ini. Nah itu semua harta bendanya diserahkan Rasulullah demi untuk berjuang li'ilali kalimatillah. Bayangkan. Dan itu merupakan satu sarana yang terpuji ketika dalam keadaan seperti itu kemudian Rasulullah di satu sisi ingin dakwah yang ideal, di satu sisi yang lain ada dukungan keuangan dari Khadijah tersebut. Kan jalan. Gitu. Sebab jangan disangka orang itu menggagalkan dakwah Rasul sendiri itu juga tidak pakai uang. Dia itu sudah bertriliun-triliun menggagalkan misi Rasulullah SAW itu. Makanya dalam surat Tabat itu, Tabat yada Abi Lahab wa tab, ma'aghna anhu maluhu loh. Ma'aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kasape ngguri malin ngarep. Hartanya tidak punya arti apa-apa untuk kepentingan atau bisa membantu atau menguntungkan dia, tidak ada artinya. Ma'aghna anhu maluhu. Jadi orang menegakkan kebenaran, menegakkan kebatilan itu sama-sama perlu fasilitas. Ketika fasilitas itu untuk kebenaran terpuji, tapi ketika fasilitas keuangan itu digunakan untuk kebatilan, ya tercela otomatis seperti itu. Tapi dua-duanya butuh sarana yang namanya mal.
Dulu mal itu artinya unta, tapi akhirnya akan masyhur kemudian berlaku untuk segala yang berkaitan dengan harta itu disebut mal. Jadi dalam peperangan penting itu Rasulullah juga sebelum terjadi peperangan ini mengumumkan untuk biaya perang itu diumumkan sampai Abu Bakar sebagian seluruh hartanya diberikan, Umar separuhnya, Abdurrahman bin Auf termasuk Utsman itu bagian kari-kari. Pokoknya kurang pirong njaluk aku. Utsman biasanya. Wis wong-wong kandung dhisik-dhisik engko kurang pirong kok aku. Lah iku Utsman biasanya. Wa innal mala huwa qiyamul khaya walakinnahu laisa syai'u laisa syai'al wahid laisa syai'al wahid alladhi yajlibus sa'ada. Qimatuka fi akhlaqika wa sifatuka samiyah. Hargamu itu berada pada akhlakmu wa sifatuka wa sifatika dan sifatmu asamiyati yang tinggi. Madalau kharajal alimu bisyabin muraqqa'ah li annahu la yamliku ghairaha. Seandainya ada seorang alim keluar dari rumah dengan memakai baju yang tambalan, apa bahasa Indonesia tambalan ini? Li annahu la yamliku ghairaha mergo dhek wis gak duwe liyane. Dadi umpama ana wong alim terus metu teko omah gawe kelambi sing beda-beda terus di rajut, dijahit, ditambal mergo gak duwe maneh. Fal yang kusuha dami ilmi wa makanatihi wa qadri. Apa model ngene iku ngurangi saking ilmune, kedudukane lan hargai. Kala gak dia tetap alim, senajan kelambine beda-beda. Mergo gak duwe maneh. Nah siji nek bedahe mu dibedah kowe. Saiki kan akeh wong gak gelem tuku klambi apik tapi tuku bedah, celana bedah dituku larang. Nah, iki siji maneh bisa. Nek biyen bedahe identik wis gak duwe maneh. Ya saiki gak. Cek dianggap suke terus tuku sing bedah ngono. Wa madza law kharaja alaina al-jahilu bi baji wal khariri hal yu'li hadza min qadri wa ilmihi wa makanati kala. Lan kepiye lamun ana wong metu marang kita al-jahilu sapa wong jahil. Dadi wong iku metu ngedepi kita al-jahilu bi baji. Wong bodho nggawa klambi sing apik sing penganggone iku teko harir sutra. Hal yu'li hadza min qadri wa ilmi wa makani. Apa model penampilan sing ngono iku iso nggarai dhek meninggikan harga dirine wa ilmihi lan ilmune wa makanati lan kedudukane kala gak iso. Bodho tetep bodho, masih klambine apik. Idan falaisa qimatul mar'i fi mali wala thawbi wala na'lihi wala qasri wa inna ma qimatuhu wa waznuhu fi ilmihi wa khilmihi wa karamihi wa aqli wa tawaduhi. Nek ngono hargae menungso iku gak nok nggone hartane, ora ing dalem klambine, pakaiane, ora nok sandale, ora nok nggone panggonan kehidupan utawa apa arane mahligaine istanae. Wa inna makimatu hargae menungso gak ono liya wa waznuhu lan timbangan iku fi ilmi ing dalem ilmune khilmihi lan
kesabarane wa karomihi lan kelumanane wa aklihi lan akali wa tawadhu'i lan tawadhu'i. Ala kulli hal iku takwane dhek. Mulane Allah taala matur inna akramakum indallahi atqakum. Ngono. Tapi yo nek duwe iso gitu ku apik yo aja grombel, ngono lho. Iku malah gak beres gitu. Nek Gresik Kutha iku biyen ana wong iku. Ya supaya dihormati, dianggap wong alim, dianggap wali, iku nek metu iku mesti gawe kelambi sing grombel-grombel. Hati iku numpak angkutan ngono ya gak ditarik. Mergo. Tapi aku ro dhewe bengi iku maklar tanah. Jadi sugih dhek iku bengi ana meeting nek ono nang dhek duwe apa? Anak buah terus dikongkon ndeleki informasi masalah pertanahan iku sing dibutak sampai wong sugih-sugih Jakarta iku. Wis dhek sing dadi tuan apa orang iki maklare. Ngono iku ya aja dilakokno ngono iku. Dadi nek duwe apik dienggo apik, duwe niku mau ndukur kan mergo gak ono layam mriku waira, mergo gak duwe liyane. Maqat fitnatun baina qabilataini fil Kufah fil Masjidil Jami'. Tahu nek Kufah iku terjadi dua kelompok atau qabilah iku nek Masjid Jami'. Terjadi permasalahan fasallu suyufahum. Kemudian pedang-pedangnya wong iku mergo ngene, wong Arab iku Arab dalam artian umum iku sing senjata terdepan iki wis panah pedang iku. Morak-marik gelantongan ngono. Lah iku pedang-pedangnya wis dicukuki, dirampas lah istilahnya, termasuk wam tasakum rimahakum. Tombak-tombak itu wis dilucuti wa hajati dairah lan petaka yus mulai membara. Wa katatil jamaji antufariqal asam lan hampir kerangkai awak iki antufariqal asama iku pisah barek jisime. Artinya ya sudah klimak, suasana gaduh di situ itu sudah klimak. Nah itu pernah terjadi di Masjid Kufah. Wansala ahadun nasi minal masjid. Ada salah seorang yang apa? Insyaallah nyelimput gitu. Jadi gak wong. Dia melayu nyelimput teko wong akeh minal masjidi saking masjid liyab hatha anil muslihil kabiri war rajulil halim kanggo ndoleki al muslih wong sing iso ndamekno al kabir sing dianggep tuwa war rajulil halimi lan wong lanang al halim sing halim sing sabar. Jadi ini gak ana pemecahan, ini terjadi permasalahan iki. Akhirnya ana wong sitok sing nyelimput teko jamaah iku mau, teko wong akeh mau, ndoleki wong sing iso mecahno permasalahan iki. Nah al muslihil kabir warsulul khalim iku al Akhnaf bin Qais, iku arane Akhnaf bin Qais iku sing didoleki. Fawajatau fi baitihi yakhlubuhu nama. Banjur nemoni wong sing doleki mau marang Akhnaf bin Qais fi baitihi na Umayyah yakhlubuhu nama sedang memeras susune kambingi. Alaihi kisaun la yusawi asrota tarohim. Alaihi ngatasi Akhnaf mau kas kisaun iku pakaian la yusawi asrota tarohima. Iku sing ora padha karo asrota tarohim 10 dirham. Artine nek didol gak luwe teko
10 dirham. Nah 10 dirham waktu itu ya gak ono artine. Nakhilul jismi, potongane wong iku krempeng. Nakhiful binyah, bangunane utawa jogroke, figure iku nakhif, gak patek ana daginge. Akhnafur rajulaini, sikil loro iku bengkok, sing diarani akhnaf bin qais semua. Fa akbaru al khabaro, banjur wong-wong iku sing ape nemoni mau nyeritakno marang berita sing terjadi nang masjid. Fama itazat fi jismihi sa'ratun wala idtoroba. Tapi dilapuri ngono mau tenang-tenang wae. Ma itazat fi jismi sa'ra. Rambut sitok ae gak ngadekno wala idtoroba lan gak ngrigahno. Artine gak goncengno. Artine ya dilapor kejadian sing sengit ngono nafi biasa wae. Biasa. Li ana uqad tadal kamari samergo sak temene dhek iku biasa ngedepi perkara-perkara genting ngono iku wa asal khawatis lan urip ing dalam kejadian-kejadian sing luar biasa. Nah iki ana hubungane barek apa arane tajarupe wong-wong liya mau. Jadi orang itu tidak kemudian serta-merta menghadapi permasalahan itu bisa tenang. Dia bisa menghadapi dengan tenang-tenang karena dia sudah biasa menghadapi persoalan-persoalan besar seperti itu sudah biasa. Gitu. Karena sudah biasa maka ya dilapuri seperti itu ya gak piye-piye. Ngrasakno dhek rebut ya wong rambut sitok ae gak ngadekno. Wa qala lahum banjur Akhnaf mau matur lahum marang wong sing mertamu iku mau khairon insyaallah ya baik-baik insyaallah. Tsumma kutima lahu iftaru gak mus dilapuri ngono wis mlayu rono gak wis tenang ae. Kira-kira kok awak dhewe ngene marah-marah sampean ning dikandani ono masalah kok sik gak patek siap ngene piye ngono. Tapi dia mergo biasa ngedepi keadaan sing luar biasa mau ya dianggap itu biasa-biasa ngono ditangani dengan tenang-tenang ngono ae. Tsumma kutima lahu iftaru banjur utima disuguhno lahu marang Akhnaf iftaru apa iftar. Jadi dalam keadaan apa rene puasa banjur bukae dikekno disuguhno. Karo pelayane wa alam yaktus sayun nek didelok dikandani ruwet ngono iku dianggap gak ono apa-apa ngono. Lam yaktus sayun ora terjadi sayun siji-siji fa inna iftarahu fa idza iftarahu tetap barang didelok iftaruhu kisratun minal khubzil yabis. Panganan sing disuguh nang arep mau kisratun minal khubzi sepotong roti al yabis sing kering. Wa zaitun wa milkun lan minyak zaitun wa milkun lan lemak wa ka'sun minal ma'i lan segelas air fasamma wa akala banjur daim muni bismillah wa akala banjur dar tsumma hamidallah mari dar daim muji marang Allah hamdalah wa qala burun min buril Irak. Iki ngono gandum teko gandum Irak. Wa zaitun minas Sami lan minyak teko Sam ma'in ma'idajlah. Sing dibarengi karo banyu Dajlah. Sungai Efrat. Wa milhun lan melemak. Inna ni'amun jalilah. Isek sempat muji-muji deh. Dikandani gak bisa langsung lungo. Isek sempat mangan-mangan. Mari mangan-mangan. Sing di depi dikandani. Dikandani. Iki ngono luar biasa. Nikmat sing luar biasa.
gandume teko Irak, minyake teko Sam, banyune teko Dajlah ngono. Innaha lana imun jalilah, lani amun jalilah. Iki nikmat sing tinggi hargai tsumma labis saubah. Nah mari iku lagi nganggo pakaian dheke berpakaian wa khada asau lan mengambil tekeni tsumma talafa alal jumu banjur melaku bertatih-tatih alal jumu marang kumpulan wong akeh mau. Jadi mari dahar terus cerita ngono mau lagi ngedepi wong-wong sing kumpul sing dikandakno iku dadi masalah yo mau. Falamma ra'ahun nasu barang wong-wong sepadha meningali isra'abat ilahi anakuhum. Gulune dijulurno ilahi marang Akhnaf wong artine ndelok piye wonge. Piye wonge. Wa tafaqat ilahi uyunuhum lan meripati terfokus ilahi marang Akhnaf wa an satu lima yakulu de nongleng nenglong meneng kelekep lima yakulu ngringekno apa sing ape diomongno. Farta jala kalimatus sulhin. Banjur metu kalimat sulh, kalimat perdamaian secara otomatis. Sumatala baminan nasid tafarruq banjur de njaluk utawa ngongkon menungso wong-wong sing nek niku atafarruq wis nang buyar. Fadha bakul wahid minhum layal bi ala syai. Semua orang yang ada di situ itu akhirnya pergi layal bi ala syai'in wis gak noleh marang suci. Wa ta'ati tha'irah banjur bencana itu dadi redah wa matat al fitnah banjiran mati apa fitnah. Iki hubungane karo begitu luar biasa pengalaman wong ing dalem memecahkan permasalahan penting sehingga ketika banyak orang itu menganggap suatu masalah itu besar, tapi bagi seseorang itu dianggap permasalahan biasa karena seringnya menghadapi persoalan-persoalan besar seperti itu. Dan pemecahan pun kelihatannya sederhana tapi ternyata mengena. Sing dipikir bakal terjadi sesuatu hal yang luar biasa, akhirnya wong menyadari dengan adanya kalimat yang terlontar dari Akhnaf iku wong dadi nrimo adem banjur masalah dadi selesai terus fitnah iku mau mati, artinya enggak terjadi. Ya iku pelajarane. Nah siji merek wong sing gak patek ngedepi. Jadi wong sing gak tahu ngedepi permasalahan. Permasalahan cilik ae sak kampung kring kabeh. Mulane dhisik iku tak omong ngono. Menungso iku gak ubahe kaya ayam kan ngono. Nek gedhe ayame timbang kurungane, engko nek ana apa-apa didik ayame godhek ngene wis kurungane melok ngono. Tapi nek gedhe kurungane timbang ayame, ya senajan keluruk macam-macam getablak-getablak ya kurungane ya gak ubah. Nah iku ngono. Menungso iki ngono. Nek wadahi permasalahan artinya otaknya itu. Mergo ciri Rasulullah itu al-qulubu awiyah. Ati wadah. Wadah itu nek sing diwadahi wadah gede, nek sing diwadahi cilik. Ya kan biasa-biasa kok ya gak ono masalah. Padahal dia itu bermasalah. Tapi masalah itu bisa diselesaikan karena kurungannya masalah yo ini luas. Tapi ini masalah itu kecil, nah kurungannya lebih kecil, ayo geludakan kan, geludakan. Nah itulah kehidupan itu. Isane gede, mau piye ya ditambah pengetahuan nih, ditambah informasi nih, termasuk memanfaatkan tajarubil akhirin, jadi takok nak wong piye Gus nek sampean ana masalah ngene. Oh ngene.
Diceritani. Iku gampang iku masalah iku. Gampang kanggone wong sing ngerti pemecahan iki, kanggone wong sing gak ngerti yo repot. Nah itu. Iki hubungannya bari keberadaan fisik penampilan seseorang itu tidak bisa disamakan dengan yang ada di dalam. Tapi betul-betul berkualitas orang tersebut sehingga kewibawaannya, ilmunya, akhlaknya itu betul-betul di atas rata-rata manusia, rata-rata orang gitu. Sehingga bisa menyelesaikan permasalahan tersebut. La tatasarruk hatta la tantam. Ojo kesusu kowe. Hatta la tantam sampai kowe ora getun. Jadi wong getun ini biasanya kan mergo tergopoh-gopoh nah. Kowe gelem piro iki barang? Sakmene ngono. Barang dipikir, jadi mikire kari. Kan orang itu ada dua macam dalam hal ini. Ono wong sing bertindak dulu, berucap dulu, berpikir kemudian. Ono wong sing berpikir dulu, bertindak dan berucap kemudian. Nah itu beda nih. Nah kalau orang itu paham ya dipikir sih ngomong ini konsekuensi ini piye. Ngomong sing model ini konsekuensi ini tadi apa kan. Nah ketika dipertimbangkan itu nanti membahayakan atau dan sebagainya ya gak usah diomongno. Tapi orang ada yang tidak seperti itu, bicara dulu, perhitungan belakangan. Oh, anak sing ngono. Nah, orang seperti itu berakhir dengan penyesalan. Wa hatta la tantam fatakhzan wa alaika qabla an tuqaddima ala fi'lis ayyi shay'in an tatawaqqafa qalilan wa tafakkara wa ta'ammala wa tandura ilal awaqibi. Watu itan nadoro watu qatirul khutuwat alat khattalatantam. Sebelum kamu mengajukan satu perbuatan apapun, melakukan perbuatan apapun, maka kamu harus tawakuf, berhenti sebentar, sejenak, berpikir, berangan-angan, melihat, menimbang terhadap akibat-akibat dan mengulangi lagi penglihatan waktu qatirul khutwat dan kamu harus menakar langkah-langkah khattalatantam sehingga kamu tidak jadi orang menyesal nantinya. Jadi apa mana persoalan itu persoalan penting. Jadi persoalan kan ada yang super penting, ada sing agak penting, ada sing penting, ada sing tidak penting. Ini tidak penting ini gak masalah. Tapi ya juga masalah gue gak penting. Tapi sungguh luar biasa sing super penting mah. Nah itu kalau perhitungannya itu tergesa-gesa, itu nanti hasilnya tidak baik. Makanya yang terbaik itu ya diem dulu sesuai dengan tuntutan permasalahan tersebut. Ketika permasalahan itu besar, ya nunggu waktu. Aku njaluk waktu 1 pekan untuk berpikir masalah itu jawabannya. Nah, dalam 1 pekan ini diolah, informasi ini juga diperbanyak, bisa menimbang sana, nimbang sini dan sebagainya. Sehingga setelah itu kemudian baru diputuskan. Nah itu yang lebih selamat jalannya. Wa ba'da kulli hadza idza waqa'al amru wafqa ma turidu fakhmatillah. Setelah semua itu idza waqa'al amru, ketika permasalahan itu terjadi wafqa ma turidu fakhmatillah, sesuai dengan apa yang kamu kehendaki, maka kamu hamdalah, pujilah Allah Ta'ala. Jadi mana kok perhitunganmu itu cocok, itu duduk mergo perhitunganmu, tapi itu semata-mata rahmati lan hidayai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kamu harus memuji Allah. Alhamdulillah, cocok berarti perhitungan kita ini.
dicocokkan oleh Allah Ta'ala. Wa idza waqa ala ghairi muradika, tapi nalikane tumibu apa perkara ala ghairi muradik ing atas liyane barang sing pok karepno, artine gak cocok mbek sing kok meleset. Fala tatasakhut, mongko aja marah-marah. Wala tak tarid walakin kul qaddarullah wa masa'afalu. Wingi tak kandakno. Ki ngaji sorof iki. Qaddarullah sing bener iki gak qadarullah. Tapi qaddarullah. Ini gak cocok ya muni qaddarullah. Piye maneh panjenengan wis ditakdir mbek Allah Taala ngono. Dipasti. Wa masa'afalan apa sing dikersakno Allah fa'ala mongko panjenengan Allah bakal ngerjakno. Tarif bikoto ika akonono kesalahanmu. Laisa minal aibi ayukti al abdu falaisa hunaka insanun maksumun minal khoto'i. Dudu perkara aib, dudu setengah saking aib ayukti al abdu arep yen to keliru sapa wong falaisa hunaka insanun. Mergo sak temene ora ono nek kono iku menungsa maksumun kang maksum minal khoto'i saking sing direksa kesalahan gak ono kejaba Rasulullah. Jadi orang salah itu biasa, tapi bukan jangan kemudian diterbiasakan. Tapi ketika ada orang kemudian keliru, itu sudah biasa, namanya manusia, itu keliru. Tapi aja didalili al-insanu makhalul khata' wal inisyan, gaya ngapura, gaya nyepura. Wah, sampean kok keliru, manjine menungso iku makhalul khata' wal inisyan, akeh sing ngono. Sajane iku warning, mergo menungso iku akeh panggonane keliru, ya aja gampang-gampang ngono lho. Ya kowe kudu hati-hati mergo panggonane keliru. Padha karo nggon licin wis ngene ngene. Hati-hati nek ngono kepleset ngono. Barang kepleset wis biasa panjenengan nggon manut. Aja ngono. Iku supaya hati-hati mergo menungso iku makhluk khata nggone salah. Wanisian lan lali. Lah iku kudu hati-hati aja sampai diminimalisir lali lan keliru niku. Ngono lho mestine. Aja mesti gawe dalil pengabsahan. Wong panjine wis wae menungso nggone lali nggone wis biasa lah. Aja ngono keliru iku. Keliru. Lakin al aiba alla ya'tarifa bi khoto'ihi au ayyaba mata fil khoto'i wa yubarriru hadzal khoto' bi adarin wahiyah. Tetapi ini aib iku yaiku wong sing gak ngakoni kesalahane utawa nambeng ing dalam kesalahan lan bebasno kesalahan mau bi'adarin kelawan alasan-alasan wahiyatin sing lemah. Jadi intine pancine ana wong iku sing karakter iku merasionalisasikan kesalahan sendiri. Wis keliru iku dirasionalisasekno supaya wong seriya iso nrimo ngono. Iku ana potongane wong sing model ngene iku. Nah ini sebenarnya gak ditambani ya tadi lah akhirnya tadi malaka tadi sifat pokok sing istilah bahrawi. Lapo sampean mau ngono. Nek gak ngono kaya dhek gak paham-paham. Padahal dhek keprucut oleh ngomong mau ngono lho. Iku dirasionalisasekno dengan cara ngono mau. Jadi merasionalisasikan kesalahan iku ya ngono iku aib. Di samping itu urutane Allah ya tarifa bi khoto'i gak gelem ngakoni kekeliruane utawa nambeng ing dalam kesalahan wa yubariru hal khoto' bi adarin lan tabrir ngapikno kesalahan mau bi adarin wahya kelawan alasan-alasan sing lemah. Iku nek disalin bahasane kaya ngono mau, merasionalisasikan kesalahan. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'u. Setiap bani Adam itu khata'. Iku rawan salah.
Wa khairul khata'ina at-tawwabu wong sing salah iku keliru melakukan kesalahan iku. Khairul khata'in at-tawwabu iku tobat. Wa atiraful abdi bil khata' yanfa'u fid dunya wal akhirah bi syarti ayat tarifa wa tuba min hadzal dzambi. Pengakuane wong kelawan kesalahan iku mau yanfa'u iku ngekei manfaat marang wong iku ing dalem dunya akhirat dengan syarat ngakoni wa tuba lan tobat min hadzal dzambi saking keliruan. Jadi gak ono artine nek ngaku salah nang gak gelem tobat. Sing ono artine ku wis ngakoni nek iku keliru terus tobat. Wa idza kana al-mujrim indama ya'tarifu bi jarimati fid dunya tukhaffifu anhu al-uqubah fa innal muslim idza tarfa bi dzambi fataba fa innallaha yaghfiru lahu. Wong sing melanggar aturan wae nalika ngakoni kesalahane donya iku hukumane iku diperingan. Nah, fa innal muslim sak temene wong Islam idza tarfa bi dzambi taba nalika ngakoni kesalahane lan tobat fa innallaha musatammin Allah yaghfiru lahu iku ngapura melahu marang wong iku. Bal wa yubaddilu sayyiati ila hasanatin, balik ganti Allah taala eleke mau diganti kebagusan-kebagusan. Walidhalika sama Nabi sallam sayyidul istighfari bihadal ismi. Karena iku Rasulullah ngekei aran sayyidal istighfar bihadal ismi. Kelawan aran iku Rasulullah maringi aran sayyidul istighfar li'annahu yatadammanu i'tirafi bi nikmatillah jalla wa ala wal i'tirafi dzambi fi waqtin wahidin. Dadi nek sayyidul istighfar iki ana keistimewaan sing luar biasa. Di samping wong iku ngakoni kesalahan, ngakoni nikmat sing dikekno karo Allah taala itu berbarengan. Jadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Ya Allah, panjenengan niku Rabb kula, lak mboten enten ilah kecuali panjenengan, khalaqtani. Panjenengan sing nyiptakno kula wa ana abduka lan kula ni hamba panjenengan. Wa ana ala atika wa atik. Kula berusaha sak kuat kula niku mentauhidkan panjenengan lan nglakoni janji-janji sing menyebabkan panjenengan ngalebetaken kula ten swarga. A'udzubika min syarri ma sana'tu, kula nyuwun reksa dumateng panjenengan min syarri ma sana'tu saking awoni barang sing kula lakokno. Abu laka bi nikmatika alayya wa abu laka bi dzambi. Iki lho sing dadi syahid iki. Abu laka bi nikmatika alayya wa abu laka bi dzambi. Jadi di satu sisi iku ngakoni nek kula niki rawuh ten jenengan binikmatika alayya kelawan nggawa nikmat panjenengan alayya marang kula. Wa abu laka bidan pilan kula rawuh ten panjenengan didampi sekaligus nggawa salah. Dadi wong iku gak mbus murni salah. Kepiye-kepiye wong iku isih wake nikmati Allah taala sing dikekno wong iku. Di samping juga ana pelanggaran di satu sisi, tapi nikmat sing dikekne mbek wong iku iso nglakoni kebagusan ya wake. Gak mbus elek kabeh ngono gak. Jadi dhek keprucut omong, tapi sik salat, sik rukuk, sik sujud, sik kepethuk kanca, sik salam lho kabeh kan nikmati Allah taala. Tanpa nikmati Allah taala kan gak iso nglakoni kebagusan wong. Ya bener dagangan rugi macam-macam sambate wis esuk sore. Tapi kan isih omahe isih joger megreng-megreng, sepedae apik lho. Tapi mergo mripate ku sisehan, dadi gak ketok ngono lho. Ketok sing ireng gak ketok sing putih. Iku menungso. Lah mulane disebut sayyidul istighfar ini terjadi keseimbangan antara kekeliruan yang dilakukan oleh manusia itu sekaligus mengakui kula niki nggih dugi ten panjenengan iki nggawa nikmat panjenengan. Kula eling jenengan niku nek mboten panjenengan paringi nikmat, mboten saged eling. Dadi lali menungsa iku. Diparingi eling nang Allah taala iku nikmat. Aja dianggep iku otomatis. Nek wong iku gak diparingi nikmat mbek Allah, gak iso eling nang Allah taala, gak iso. Ngono.
Sewake nikmati Allah Ta'ala itu. Cuma wong ngono. Dianggap nikmat itu nek jembleger upa dhuwit lho ngene iku lho. Wis oleh syukur jah oleh nikmat ya dhewe. Oleh rezeki ngono. Nah wingi mulai gak dikei rezeki ta. Nek gak dikei rezeki wis mati kan ngono. Wong dikei nyawa iku ya wis rezeki pisan. Dikei nikmat. Fa inna la yaghfiru dzunuba illa anta moko sak temene kelakuan la yaghfiru dzunuba ora ana kang iso ngapura ing kesalahan-kesalahan illa anta kejawi panjenengan mangkola minan hari mungkinan biya sapa sing ngucapno sayyidul istighfar mau kalimat iku mau minan hari ing dalam waktu awan mungkinan biya kelawan yakin biya kelawan kalimat mau famata yaumihi banjur mati ing dalam dinane qabla ayam sia sadurunge sore fa wa min ahli jannah mongko dhek termasuk ahli swarga. Dadi sedina iku nek dhek esuk ngucapno terus kelawan yakin nalika dheweke umpamane diparingi mati mbek Allah taala dina iku dhek ahli swarga. Mangkola minal laili wa mungkinun biya lan sapa sing ngucapno kalimat iku minal laili ing dalam waktu bengi wa mungkinun biya kali dhek mungkinun ngiyakini biya kelawan kalimat mau pamata qabla yusbika banjur mati sadurunge subuh wa min ahli jannah dhek termasuk ahli swarga. Tapi sing dadi pembahasan penting iku abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi. Ana mana wa abu ulaka bi dzambi. Jadi riwayati ana sing abu ulaka bi nikmatika ana abu ulaka bi abu ubi dzambi ana sing abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu ulaka bi dzambi.